Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ceritanya tadi banyak sing neng kolom komentar Pak Dik apa ki selamat dengan mobil barunya. Terus sing dhewe kok piye? Matur suwun Mas Andra. Mobil barunya. Lah jadi gak klarifikasi ki bos genah tok. Jadi mobil kuwi tak gawa awet kemarin jam 12. Iya ta kok? Jam piro Dik? Tanggo syuting 12 ya. Tanggo syuting video klip neng Sangiran terus sampai saiki mulai sore iki. Iki sing duwe bos, sing duwe. Nyapa Masmu gak ning ndi Masmu? Teng dia balik teng Surabaya. Terus piro? Itu mau Lah muni. 600 dipotong 50. Dan 150 mawon. 550 ya? Iya. Berarti 24 jam kok. Piro? Sedina sewengi. Satu hari lebih setengah hari. Ya ta. Satu hari lebih setengah hari. Iya. Berarti sedina Sedina luwih setengah hari ya. Bener ya? 550 kok. Jadi untuk teman-teman tadi banyak yang DM. Pak Dik tolong klarifikasi tentang mobil barunya. Sing jere buka nama enggak? Iya. Yang tran-tran Mustang. Oh, teman-teman Mas T. Iya lu di. Jalur di Lampung ah. Lah aku boten aku ndelok malah nang pabrik kono. Mobilnya sopo? Mobil wong brand iki aku. Jadi mobilnya iki bos-bos muda iki. Ngono bos. Mau ndi ya tahu aku? Caruban sing ndi? Orang asli. Wonoasri iki arah neng Waduh. Aduh gawe. Kidul, Cindawan kae. Terus sepur, Respon lurus. lurus SMP, Durung polsek. Sadurunge Polsek. Pasar Sindon Yo, lawas. iki nak sing ngulon Banyu Kambang. Nyetan berarti arah iki Waduk. Ana dalan Semarang Waduk sak lore. Sak lore. Ya. Sampai Lumpung. Rejo. Kenal jenenge Jono. Super Jos. Sopir dos bumbut, Jono ndase cilik ngono. Aku sekolah. Biyen sekolah jenenge Jono dawuh kaya angklung ngono kok. Omahe Plumpung Rejo. Tak tekono iki nak Plumpung Jono, lecengku maksudnya sak umur aku tuae. Gak ngerti ya. Ini nyapa dolan nang ndure? Demel mentalan ya. Nang rentalan. Apa yang motor sing rental? Sing Ya kan sopir. terus sopir ya. Kan motor aku piro sing direntalno iki? Papat skala. Sing aku artike metik apa wis jenenge? Innova. Sing harian lho. Anu, ribon. Nah, Ribon. Innova Ribon. Nggih. Nyapa regane gak padha. Anu mobilnya rada apik. Aja apik kok. Ternyata anak sing apik ya larang. Nah, harian piro? Harian nek harga normal ya. Harga normalnya antara 450 sampai 500. Wis sedina iki misal aku isuk jam 7 teko sore tok. Sampai 11 malam. 11 malam dari ribon. 11 malam. 7 teko jam 11 malam. Nak sing iki 24 jam. 24 jam. Oh, 24 jam kok. Berarti rego mobil iki tergantung api eleke ya. Ya iya ta. Tak kira padha lah kan fungsinya padha. Sini waduh ya tukune lo larang. Oh iya ya, tukun larang. Kira pasih piro pasih? Larang durasi. Nyapa wis seneng apa ki ning rental. Itu gak rekoso ya, itu bentrok ya. Santai. Tapi setiap hari nek rental. Di mana om rental setiap hari mesti ada. Karena Tapi sak sopir jarang tak sopir ya. Mereka rata-rata wis sopir kabeh ya. Pas kunci. Pas kunci. Pas kunci. Jadi untuk teman-teman sing apa iki Pak Dik klarifikasi mobil sapa to ini? Mobil Polsek, Bos. Mobil masih jadi ngerental kawet kemarin pas tanggo kuwi ning Sangiran gawe video klip kuwi. Jadi tonton nanti video klipku tayang besok kira-kira jam Sore. 1, 2, 3 sak ngono kuwi.
wis ready nemen pokoknya tinggal kayak Finishing. kita lagu ini kan tak tekok jenenge jaluk lagu jadi ngono ceritanya bos. Jadi untuk teman-teman sing tadi selamat ya atas mobil barunya kuwi barang Maste tarang yo. Maste nggih terang-terang ya Maste. Tapi gak apa-apa deh, muga-muga itu di mobil baru neh meskipun L300 ya toh kok. Itu ngomong akeh, muga-muga bisa tuku mobil. Gak rental, ngono nyilih terus aku ning iki, bos-bos iki, bos muda iki. Lah penting kok ngono. Penting. Lagi mau diajak syuting Cak Silo ya. Masa sepeda motoran lah. Di sisan keburan diberi-beri kok cakep motor. Lagi mulai becek ya. Rokok toh? Itu kan rokok ben ketok lanang. Terus Mas War, Anu ngopi sik piye? kan kebedek. Kok sak ngopi kok temui kok gas kopi. Tenan berapa? Di mono cerita niko 550 ya. Nah, itu Dek. Ya, ini kan gede ini. Aku jelek ya. Grill itu apa keringet tes bio kok. Kita akan nyanggung nih. Nah, ini tadi juga dibawa oleh di hewannya oleh-oleh wabot itu Dek. Iki itu satu. Oh, coba kacamata ya. Put golek kok ngene kacamata ning kene lho. Lah jare kok ora toh? Nah, jadi sini buah apa kan nanti oleh-oleh khas Prisel, oleh-oleh khas Jombang bos. Yo, iki terus pakai paket. Aneka jenang dan keripik. Delok kuwi tadi. Masa tamu sepil kita itu itu. Ya. Jenang iki berarti. Jenang tak golek Lah apa? penting. Ya tadi pagi juga dapat paket dari Mbah pokoknya ini anggo baginda didik kulat. Ya. Grosire penjaringan kota Amir. Oh iki Mas Anu, Mas Haji. Sing aki ngedos den-ben dikai lampu. Yo, Mbah pokoknya terima kasih matur bantuan Mas. Paketnya sudah sampai. Sudah sampai Mas Haji. Lampu ngedos. Jajan obatan. Tetot. Tetot. Oh dodol kelapa. Dodol diwabot dodol. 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 Ya wis dodol padha ambil kelapa. Terima kasih. Iki ngurusi anu sik mobil. Jombang. Nongkrong ya. Yang mengalami banyak ya. Dari lebas ya kuncine kok darane anu mobil tenan. Aduh. Itu gak kopi perang. Bos, sampun mesti sama. Jadi Kowe matur suwun Matur suwun. nek saya-saya. anak sing duwe khusus waktu elek sing murah ngono ya to. Kali saya kan setengah. Orang sakit per hari. Ya padha wae to kuwi kok iso. Kaca sakit tuh. Kata sakit. Apa mobilnya Avanza apa? Pasagen ya saya sesuk. Sing dikit kok jebol ketok kuwi kacane. Anu, Wawang lho kok. Ya kayak arek filme ngono iki. kan film. Heeh. Film. Kak motor mobil Mas berapa jane? Sing mbok dino iki lho bisnis iki. Kawan ini. Papat ya. Kowe nyopir paling atuh ndi? Mau buat ceramah. Bukan ada kepil. Kata atuh ya. Minta yang Bali minta ya. Deh. Bali Rejo wis ya. Dalanan no. Sopir. Oke, pokoknya terima kasih. Yo nak aku bisa saya arek. Jadi ngono kok sekarang menika 8. wolu ya piye Dik perasaanmu tak tinggal syuting emang dhewe terus kowe oleh ndan makan bersama kae. Mbelo kita kok piye? Ya aku gak menau jujur dhewe pasti karo aku Bima, Andro, Mega. Terus menunya apa? Mana kok Ini enak? Kok
grill barang enak tapi grill Grill kayak masak. grill ya. Aku jiboke ngegrill terus. Jadi kalau Mas Tropong ngegrill wonten telu apa to? Wes dikekno kene sing nak arep mangan masak dhewe lho, cas-cas dhewe lho. Oh, Daging, wah, daging. Entah. Cek laren masak lho. Apa iki? Laren masak. Heeh. Nah, aku langsung rasa tak masak wi. Ya, bro. Rasa tak pantah. Lho Mas Tropong. Kecap tok. Tak ngene. Wes gimana tak ngene tok. Ngene. Ya daging apa? Sapi paling. Sapi ya. Hmm. Enggak anu aku pangan aku gedong aku wis gedong. Gadong ya. Aku sushi biasanya kok sushi. Susi opo lho? Tuna, iwake tuna gigi anjing ya. Tuna sirip Gedong kuning. lho, ning jero mak susi lho. Kuning ya? Iya, kaya lemper. Jadi ini Jepang kok biyen aku. 3 tahun nang Jepang. 3 tahun nang Jepang. Biyen. Nek kono ya kuwi aku melok nelayan. Jadi aku nak wesu omahe bontot ukur sego putih tok dek biyen. Aku rong kenal kowe. Weh. Jadi neng laut lepas ki pokoke golek tuna. Lah tuna nak lo wesu to, tuna tak sisir tok ngene tok daginge. Tapi aku milih tunane. Itu tuna wis mangan. Jadi kesimpulannya adalah kuwi duduk mobil awake dhewe ya. Rental kok. Aku tak jujur wae aku gak. Lah nyapa to apa sing disenggahno kuwi lho. Malah Terus ya sekan lho. iki. Nak tangannya duwe mobil tenan kaya malah seneng to. Neng ndi orang rental. Ngono lho kok. Tapi jenenge beruntung. Tapi iki ndongakno muga-muga Pak Kulot gak duwe mobil rental aku terus. Langganan, aku langganan buat neng ndi aku pasti telepon. Wae kebutuhan bengi, kebutuhan jam piro tak telepon gae. Ngono langsung diantar. Mesti enak terus ya? Iya, kono kanggone ya mesti digolek liyane. Liyane. Oh, sebenarnya genah wonge wis kulino ini malah wis apa. Somben insyaallah. Nah, anu akar Mbak Tova kono di mobil dhewe ya to kok. Ning perambanan tak leh iki. Karo dhewe ya. Gak di rumah nak delok-delok gereja. Ya wis, kita aja teman-teman, pokoknya untuk teman-teman SKC di mana pun Anda berada, tadi sing ning kolom komentar Kata-kata Mas Ropo. ada sagate Mas Ropong. Balesane wong ewon ndek ning isore. Yo iya. Sing balese wong akeh terus Sandra barang yo anu terus ning IG-ku wis teror aku. Pak Dik, kamu harus klarifikasi Pak Dik terkait mobil barunya. Wah, iki. Wis kok ae dibel kok. Sing duwe mobil kok. Tapi ini bener mobilmu ya? Nah, kuwi lho ora percaya, sing ngengkel. Jadi wis ngono vlog hari ini. Oke, terima kasih banyak yang sudah menonton dan ikuti video-video selanjutnya. Salam asal, salam sempak teles. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.